Mbak, jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku, Sopo sing ngomong? aku. Sopo? Kok tak wambung sapa-sapa ae. Aku loh, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki, ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Lah, maju kena, mundur kena yo apa enak to, Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyian kok sate kalau. Pedus kalau. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo.